dan ayu luar biasa. Suwi-suwi tak sawang kaya pacarku mbiyen to nang awakmu. Nah, sumpah sing nomor loro. Dokter iki. Ayo. Dokter iki. Jayu-jayu ora. Mbak Winong saking Tulungagung kalajengaken menika Mbak Birgita Ayu yang nembe kemawon nembangaken aboting katresnan merga ya sing pas ya Mbak Birgita merga sing pancen panjenengane kulino bergelut dengan babakan katresnan ya kuwi. Terus Nggih. Sing ngebot-ngeboti rasane wong lanang ya kuwi. Ayo. Nggih. Sarjana seni. Kalajengaken menika Mbak Dian Munasirah magister seni saking Madiun. Oh, kuwi. Niku kepalane para sinden-sinden niku. Pimpinane para sinden-sinden. Ndase para sinden-sinden. Pokoke kanca-kanca sinden anggere wis Dian wis merengut karo nelpon, "Ayo ndang munggah." Wis brubut-brubut bingung kabeh kaya. Aja kok sinden liyane Bukesi anggere ngerti Dian iki ndang munggah panggung dhewe Bukesi mlayu langsung. Munggah panggung ning pawon. Kalajengaken menika Ibu Sukesi Rahayu sarjana seni magister seni. Asli saking Tulungagung yang sampun hijrah wonten ing Karanganyar. Kalajengaken malih menika waduh iki ya nganti ra ketok. Ing ngatasi sak rep yai sing apa ki jenenge irunge mbangir dhewe kok ora kaya iki. Nggih, nggih jan. Ayo. Mula men sing wedok men di WA tenang ya rasa nembang tenang ya. Mungkin kok nembang aku mesti dikumbah. Menika Mbak Sekaro Bulan selinipun saking Jombang. Riyen menika nggih sinden kula jaman Madangkara riyen menika. Terus ngertor-ngertor dipun pangan kalih Bathara Kala. Nggih. Nggih. Akhiripun sakmenika luwih mulya wonten ing Sriwedari. Ha nggih luar biasa nggih. Barang teng Sriwedari nyatanipun oleh kula nggih sok nonton teng wayang wong nika. Walah nyinden semangate ra umum, mboten nate lemes, mboten nate sedih, mboten nate kowe ora nate kendho ing dados semangatipun. Sigrak semanak ngoten niku. Gumyak temenanan. Enak sing ning Sriwedari yo ngantuk. oke teko. Ayo. Menika Mbak Sekaro Bulan sarjana seni nggih Pak nggih. Sarjana seni lho piyayine kaya ning Umilae lah. Ayo monggo sing lanang kaya ilahe lho. Aja ngenyek kuwi gurune anakmu lho. Dhewe nalika lomba apa kae FLSN kae ya sing ngajari sing bimbing ya Mas Udin kuwi. Gelar. Heeh. Menang apa kalah? Alhamdulillah ra entuk nomor 11. Nah, masalah pengalaman oleh pengalaman kalah terus. Kalajengaken ingkang nembe sedakep, waduh ingkang kukunipun menika dipun prodo. Nah, piyayi nek kaya ngono harok ngatasé mung kacang niku di kulite dijupuki dicat dadi kaya ngoten niku. Asline kulit kacang niku para sederek. Kukune niku lho, niku pamerke niku nggih. Mbak Tri Hastuti Retmawati. Nggih, made in saking Ngawi. Luar biasa. Ngatasi sak umur kula niku paling sekitar 40 pinten ning parandene kaya umur 23 tahun. Luar biasa. Nggih. 23 piye mriki ngertos mboten ya SDSB nomor nika togel nika 23 nomore napa? Napa Pak? Sing ngendika jenengan senes kula lho ya. Kuwi lho Tik jare munyuk-munyukan. Ayo. Ora apa-apa, anoman kae nyatane iso ngobong Alka Diraja. Lah Tuti yo ngobong wong omah-omah yo pinter. Sampun. Kalajengaken menika. Aduh. Bila kamu di sisiku hati rasa sahdu. Upamane Pak Eko Kuntadi pas prei ngoten kula jak ngrombong kita ditembung kali Mbak Dian kersana mboten nggih. Kari Dian entuk ora wong Dian iki jago dhewe kok nggih. Jago dhewe kok nggih. Nggih. Mbak Puri Ratna menika sampun tepang kalian kula wonten IG. Kula sampun follow dhumateng panjenenganipun. Nggih. Lah piye padha senimane kan kudu akrab to. Ngono kuwi nggih. Menika jatosipun Piyai Ponorogo ning kagarwa kakungipun wonten ing Tulungagung mila menawi bladekan kalian Pak Eko Pris nika. Kuali Pak. Piye? Kuali.
Lho, Kula sing asli Tulungagung. lah ya kewalik kan oleh jelah kene dibalikne ta sampean ya an. Oh nggih. Ah, nggih, ngoten. Diwolak-walik berarti ya. Pak? Nah, iki wis kita masuk iki. Ah, iki luar biasa. Matur nuwun Pak Eko Presdial. Pre niki Pak Eko pasang. Boten. Loh, jenengan kok saged pamit? Saged to kula ngene. Oh, alah, nggih. Cocok lek ngoten niku. Sae. Yan ya, golek nang Ponorogo Yan. Aman ya Yan. Ayo nggih. Engko linggonen ning sandingku kene. Ayo. Tegese ben ganti suasana. Mergo lek winong iki teng mriki ngene lho, kipase njrimpeti dalang terus niki nggih. Ayo didep ning mriku wae terus. Ayo. Ora ding winong ya cantik nek nesu. Matur nuwun. Kalajengaken menika Mbak sinten Mbak Rin. Rin Viandai. Ah, kula mboten apal jeneng kaya ngono kuwi. Jane penak wong biyen ngoten niku lho, menti wong wedoke mingkem katiem tuminem ngoten niku. Saiki apa-apa anggere lekas kondang sithik ngono edisi letonga. Sesek sarunge pelawake Mbak Winong nawangsih nembang nduk. Coba kaya apa nduk? Ha iki sindene Mbah Sukron iki. Ya coba kaya apa iki. Bintang tamu ngene ning tengah. Lalah kok slendange beda dhewe. Ayo wah dan sawengi mung ngilangi lho. Iki apa? Ayo coba nong. Ning langsung wae karya Tulungagung. Ah coba kaya apa? Rengu nong. Ayo ke nggih. Jumeneng. Tidak usah bawa ya Pak. Enggak usah enggak apa-apa. Wis senengamu lak langsungan to. Ya. Paham aku. Kan udah jam segini. Ah, gampang lakone kali sithik bar iki. Nggih. Dadi aku modelku ngarep tak duwawake bar kuwi terus mburi iki sithik ngoten niku. Dadi pemanasane sing suwi. Lek pas tandinge dulu asline. Tanding napa lho Pak? Tandingnya bareng perang Antarja. Lho, piye to? Oh. Tak kira nek apa sih? Apa sih kamu itu anak Tulungagung apa sih? Elok temenanan iki anyar neh iki jari iki. Baru dong. Bora baru dalange karo yagane ra tau baru ya Pak. Loh. Ya pengerawitnya sudah habis ini ada beska baru loh Pak. Apa? Mantol. Warna pink. Oh, warna pink. Bayangan lho pink. Warna pink ini sedang diproses. Habis ini baru Pak. Tulung kok dikai kerong ya. Tadi madang karalek kerisane luwih wibawa. Tenan, apik kuwi genah jas kuwi kaya. Ampun Pak, mungkin nek wonten sing ngantuk malah kecogrok kancen. Terus ngeres kaya. Sudah ngiwa indah nengen, sudah nengen indah ngiwa, sudah dhuwur indah ngisor, sudah tengah merem. Apa itu Pak? Aku tak omongi dhewe. Rengumu lho, karyane Pak sinten? Ki Wangsa Subagyo. Suwargi, Mbak Wongso Subagyo. Winong Nawangsih salah satu siswa dari Mbak Wongso Subagyo. Ya dulu Mbak Puri juga loh Pak. Oh iya ta Mbak Puri? Iya. Mbiyen kaya ora kok pengaruhi kon ning Solo ngono. Loh, angkatannya beda Mbak Puri sudah lebih dulu. Oh, luwih senior ya? Iya. Oh, iya. Apa-apa ya nggih. Mbak Biai Putri anggere nek sinome ngono iki walah tenan ya. Awet enom. Wis menengo. Bojomu mleruk lho, menengo. Ayo, nang, rengu nang. Sajak ikatun rengu enten apani putih sampun dangu hatiku tansah Nggih, sami-sami. Ngapunten rada kisuken le medal. Mboten napa-napa. Nggih. Pokoke ngene iki lho, gara-gara rampung jam 6 ndak masalah ya Mas ya. Ya masalah.
Lah kuwi sing di wilayah iki lho. Nyuwun sewu, Mas Pripun, Mas Petruk, Hendro? Mas Nggih. Bagong kurang prayoga menawi putra daerah mboten diaturi jumeneng. Sinten? Mbak Lucy no. Oh ya jelas. Ya Mbak Lucy. Niki kula namung badhe ngasih sesuatu. Oh, apa wi? Menehi napa? Saking seneng ati kula niki wau. Nggih. Mas Yoyo saged rawuh mriki. Nggih. Bangke sedikit teman seperjuangan beliau bukan Kali itu. ibu, oh, Bapak tentara. dan Ibu dosen. Kira Tentara bedes. perjuangan. Dan malam hari ini Mas Yoyo, Dalam- Gesis, Nggih. saya dan penggemar jenengan ada sesuatu. Apa? Kawan-kawan ada sesuatu untuk Napa Pak Yoyo. menika? Malam hari ini adalah malam istimewa. Surprise. Dan rezeki yang berkah luar biasa menurut saya pribadi. Karena malam hari ini Kota Ponorogo dapat hadiah. Kabupaten Ponorogo. Aku ngasih surprise ke Mas Yoyo itu satu, Nggih. dan satu lagi jadi dua. Keki omong apa? Wes toh, pokoknya ini kejutan nggih Pak Yoyo orene ning angen-angenku dan tidak ada di angen-angen panitia. Ayo Nduk, selak kejutanganmu munggah. Elisa Orkalos. Yo, cepat. Sing ndi tenan apa ora lho? Aku ora. Tiup lilinnya, sing ulang tahun. Sing ulang tahun. Mbak Elisa, ya ampun sayangku teko kene. Masalah. Selamat ulang tahun pernikahan Bapak Yes. Yoyo dan Ibu Sukesi Sukesi Rahayu. Malam hari ini disiapkan oleh anak-anak Cak Si. Iya. Dan ini Cak tadi Si. juga aku ora ngerti kaget tenan. Mi meneng ora sah omong-omong pokoknya aku kok ngasih surprise ya. Oke. Wis tak sabar Kausul. Terima kasih kepada Mbak Lucy, Mbak Elisa dan juga teman-teman, nggih. Termasuk yang bawa lilin Sunggokong ini. Terima kasih. Kok sun gokong? Kausul gokong. Aku malah belas ra kelingan kalau ini adalah pancen pernikahanku ini pancen tanggal 10 Agustus, nggih. Nggih. Semoga langgeng ya. Amin. Elisa ya enggak cukup dong yang dipeluk masa Bu dosen saja. Iya. Lah seharusnya Ayo dong. Gak apa-apa los malah Loncat jangan. ya lah aku mau wis krasa lho. Krasa piye jono wedok-wedok iki awake dhewe terus gak lucu iki. Gak apa-apa. Lucu iki. Elisa Lucu kok. kayak adik. Yes. Gak apa-apa kalau mau kasih surprise. Ayo Saya kasih ucapan. Bapak gak apa-apa. Kamu sudah seperti adikku sendiri El. Gitu ya. Ini ditiup dulu. Tiup dulu selama dong ini. lilinnya Pak Yoyo. Berdua. Berdua. Ini ada sebelah sana sama sebelah sini harus bareng ya. Iya. Bareng. Piye carane? Setelah isen Jaremi. Ayo. Nggih. Doa dulu. Doa dulu. Oh, minta dicium yang bawa lilin. Masih deketin dong. Mike Yo. pegang Aku isen Nggih. Nggih. Apa tekan Bu Kesi? Ya boleh kok. Kene nang kene no. Lah nggih. Nggih. Ning aliyo sing kelilin ning aliyo. burak-burak ki wis. Kaya bagus ode. Jejer jolang karo kaya Pak E. Jejer kene. Lah aku ora kaya Pak E. Lho, alah. Iki jenenge uci-uci awar tumor ya iki. Alisa. Mbak Elisa. Nggih Bu, jawab Bu. Saya saksikan ini. Ya, harus bareng ya, berdua yang sweet gitu ya. Nggih. Ya, berdoa merem dulu, doa dulu. Merem dulu, doa dulu. Berdoa dimulai. Yo gen mandi doane. Selesai. Yo, tiup bareng. Sijine malah keturun. Tepuk tangan dong. Sayang. Pak Yoyo punya unek-unek apa ke Bu Kesi dan Bu Kesi punya request apa untuk Pak Pak Yoyo? Yoyo. Ya, jadi nun sewu sedaya para lenggah ingkang mirsani wonten alun-alun lan ugi ingkang wonten streaming Mbak Lucy, Mbak Lisa sedaya kemawon, Cak Julang sedaya kemawon. Pancen kula kemutan nembe niki wau bilih 10 Agustus adalah hari pernikahan saya. Namun hari perkawinan saya itu mboten Agustus, ini Juni. Saderenge malah. Nggih. Oh, kredit nggih. Nggih, kredit. Nika lho, wis ngono kae lah. Nggih.
anu Dik napa niku pas kula tukar cincin sisetan Pak Junine niku nyuwun pangestu panjurung dumateng sedaya para lenggah mugi-mugi anggen kula bebrayan kalian mboke Brahma niki dipun paringi gangsar wilujeng amin runter runtungan ngantos kaken-kaken ninen-ninen mboten wonten ingkang gura-gudha dumateng Bu Kesi mboten wonten ingkang gudha dumateng kula piyambak kados panggoda saking Mbak Elisa panggoda saking Mbak Puri Ratna dan lain sebagainya mugi-mugi kebur katut angin wontenipun namung slamet lan rahayu gangsar ingkang dados panggayuhipun. Sinden-sindenku kabeh matur suwun dan terutama anak-anak Caksi official dan semua Caksi dimanapun berada matur nuwun sangat katresnane anak-anak Caksi muga-muga dados berkah barokah sedayanipun dongakna bapakmu kuat ujian yen mengko bapakmu posisine ning dhuwur dadi dalang sing paling dhuwur dongakna kuat ujiane terutama wong wedok ayu cukup kowe aku Lah aku mampun nyuwun kalian Pak Bupati Pak Giri Sancoko yen ditanggap maneh ning Ponorogo ditekokne bintang tamu Mbak Silvi Kumalasari. Ujian terberate Pak Cahyo niku kali Mbak Silvi. Mboten niku namung panggung mboten. Sing asline kula asline seneng malah Elisa niki lho asline. Terima kasih ya El. Saya Mbak Elisa kok ndi ki mongko iso kejawen. Niki kalih kula. Sawah Mbak Lucy. Tadi siang di rumah saya. Tadi main pentas satu lokasi. Terus pokoknya kok kita surprise sama surprise spesial. Anak-anak Caksi sudah WA dari siang tadi dan ini rezeki bapak-bapak anggota dewan alhamdulillah. Awes Pak niki. Tuki gratis. Ya makanya pamit kok lek kundur karo bapak. Julang mau konti kowe kok ngendi mau? Aku ya ulang tahun. Aku tolong dipeluk. Tiup dulu saya. Tolong dipeluk apa didoni? Aku mau ra wis kandha awakmu to. Kok iri karo Pak Yoyo? Kowe goro-goro rasa melu kok kowe mbek aku dadi ora lucu. Tapi mang wis lucu jare kowe. Iya. Iki Mbak Elisa thank you. Iya. Ya, Anda memberikan doorpress. Yo kesini memberi kado to Mbak Elisa. Oke, kagem Pak Cahyo kali Ibu Kesi kadune menapa? Intinya saya sebagai warga masyarakat Ponorogo dan saya beserta panitia muatur sangat nuwun semoga Mbak Elisa Orkalos dilimpahkan rezekinya. Orkalos cetak seperti ngono. Lah ngeliramu jenengmu kok. Ya, semoga diganti berlipat ganda rezeki. Amin. Malam hari ini. Iya, ke Ponorogo tuh udah kayak rumah sendiri Mbak Lucy. Begitu ya. Bolak-balik bola, nggih. Niki saya mempersembahkan satu lagu spesial buat Pak Yoyo sama Bu Kesi, Kadung Tresno. Nggih, ucapkan hari jadi dulu untuk Kota Ponorogo yang untuk Kota yang 529 derek Mangayu Bagyo Kota Ponorogo ingkang kaping gang 100 kali doso gangsal 9 songo likur nggih mugi-mugi dados kita ingkang nggih tansah tresnani budaya menjadi tolak ukur untuk semua daerah-daerah yang lain. Ponorogo top sekali untuk pelestarian budaya dan jadi inspirasi selalu. Terima kasih Mbak Lisa. Mbak Lisa. Langsung ya. Anu jolang kok malih mengkerut toh. Oh, sama Bu Kesi dong. Bu Kesi dong ini harus. Oh, nggih biar Bu Kesi punya apa? Bowo khusus yang dibuat untuk Pak Cahyo. Masa? Iya, ini bowonya ini buatan Bu Kesi. Coba dong, coba. Ayo Bu Kesi. Ayo Bu. Ini harus ada sebuah keromantisan Bu di sini. Iya. Sing romantis lho ya. Nembang bareng, mbok nombok wek yo. Jenengan ki yo jarak kok yo. Guyon dikira ora tenanan. Seksine akil. Senengane obong-obong ana damkar lho. Oh iya. Ning tenan kok. Yen aku asline iki ikhlas banget yen upama Elisa dadi adikku. Nah aku jan aku karo awakmu ki sayang tenan lho El. Sik, Mbak Kesi tamu iki kejutan nek tibake malam hari ini. Napa? Ada teman kita yang ulang tahun lahir pada malam hari ini. Elisa. Jadi bersama dengan pernikahan Pak Yoyo dan Bu Kesi itu sama dengan
Yo, siden. Happy birthday. Yo. Oke, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday. Oh, Lalisa ini kan pakai ini. Gimana? Oh iya. Selamat. Berani gak peluk Pak Yayo? Ya sekarang sekarang Jul, ora ono kuene kok nunut karo nggih Mas Kangkung. Mas Yoyo to. Sorry bos lali bos. Iki Ya, jenenge ora mung sampean Mbak Lucy ya kleru, kluthuk kritik ya kleru. iki jenenge anu lilin persatuan. Persatuan dan kesatuan. Nggih. Saya yang abadi selalu menjadi adik yang selalu dicintai. Kok iso ya? Iya. Kok iso ya Mbak ya? Ayo, gumun kalian Hari kok. ulang tahun pernikahanku karo kelahiranmu kok iso bareng. Tahu saya itu. Semoga makin sukses. Iya, Des. Terima kasih, Mbak Lucy. Dan didekatkan jodohnya. Iya, iya. Mungkin ada pria ponorogo yang cocok bapak-bapak dewa. Ya, Semoga. golek rasa ganteng-ganteng sing penting iki urip. Ya wong kowe elek Nek kok. karo sapi. Pak Fuad terus gue. Berarti ya bawan iki ya kado nggih Mbak Elisa Genti koyo timbal balik iki. Ayo, nggih. Moga Pak Kasih. serasi. Emangku saiki loro Mas Julang. Oh, pundi mawon. Karanganyar siji ning Yogya siji. Wah. Ayo, muga-muga. Nek iso padha ya kaya bos iku lho si juragan mobil ya, Jen. Iya, juragan diesel. Atiku kang kuwawa pamikirku tan jemutu manam kalbu Barengan ayo. rasaku wis kadung tresno. Kita hadap ke sana bareng. Bareng-bareng wis serasi. Bertiga. Dilalah kok ya bengi iki Pak Yoyo kok ya sarimbet karo Mbak Lisa. Tinimbang kalih ibu kok ya padha kalih Mbak Elisa ya. Apa janjian to niki Lah wae? yo gak ngerti wong bukesi semayana rasane item lho kok ya Iya. dadi ungu to aku. Ora kencan ora semayan, pancen alam yang menjodohkan. Sabar nggih Bu nggih. Enggak apa-apa. Pun Bu sabar pokoke niki lho. Loh Mas Julang, aku kan Dewi Wara Sembodra, Nah. garwanipun Raden Janaka. Nggih. Raden Janaka iki duwe garwa pira to? Akeh to Mas? 120. Nah, aku ki Dewi Wara Sembodra Mas Nggih. Julang. Dadi upama bojoku sak wayah-wayah pengen krama maneh, tak rabekke, tak lamarke Mas Kudu Julang. kaya mengkono nek awakmu ora kuat, ayo melu aku. Ning Ning ndi? ndi? Yo ngekos to. Kere lu. Sinden kondang ngekos. Madhep Pak Yoyo ya. Oh iya, oke. Masih
matur nuwun Waito lan Kuyengan sing wis gelem nyolongke gada wesi kuning saka tangane Minak Jingga banjur nduk aturake marang aku Damarwulan. Ya merga saka gedhene lelabuhanmu marang Damarwulan, Waito Kuyengan tak garwa sineksen jagat saisine. Tok tok tok. Mati dening aku kowe. Sik kowe dadi apa? Aku loro konten. Lah nek Minak Jingga kuwi ya dayune. Oh, alah. Kok tak kira ki mau aku ora trimo ngono lho. Ora kirim kok trimo. Ambek sijinan to, Bapak. Yo. Apa entek nuwun Mbak Lisa mending iki Mbak Lucy mau sing gelandang rene. Senah ya. Makasih Bapak Ejot. Nggih. Nggih. Berpelukan. Matur sembah nuwun nggih. piye lek ayu-ayu niki lho Mas Jul. Iya, ayu-ayu. Heeh. Nggone wong. Lho. Nek sing Mbak Elisa dereng to. Mbak Elisa urung to. Nek Ibu sampun. Lho nek Bu Sukesi ki wah. Kula pun 15 tahun omah-omah kali Bu Kesi. Lah kok Nggih, 2010. 16 napa 15? 2000 pira ta, Bu? Suh 2009. Pun 16 tahun benar. Jenengan kok lali to. Anggere nek sing nom ki lali sing tuwa. Aku wis ngerti model ngono-ngono wi wis ngerti. Lah sampean wis pirang tahun lho omah-omah? Kula ampun 32 tahun. Alhamdulillah. Bojomu ya Bang ya, Jel? Lah mripatmu sing nganggo gamis kae sapa? Ana kok kaya kurungan mbok gamis iki. Kae mergo bojoku lemu. Semoga hubungan keluarga panjenengan sekalian Ibu rahayu kang pinake Gusti berkahi donya ngantos akhirat. Amin amin amin. Nggih, nggih. Nika gentos Mbak, nika Puri Ratna Mbak Rin nggih. Mbak Rin. Ayo, Nduk. Syukur menawi kali Mbak Lucy pisan, Mbak. Oh, sekalian. Ya jadul ya, jadul. Ayo. Oke. Apa wis kono. Ayo Mas, lagu jadul Mas. Apa Mas? Ala sing judule lagu jadul kae lho. Takbiran. Ayo. Jadul zaman dulu kok takbiran. Lah iku apa ora malah jadul to biyen. Kusuma Wijaya mawon. Nggih. Ya Kusuma Wijaya. Ngarana ya Kusuma Sumarsih ta sapa. Ayo. Enggak, Pak? Yo. Monggo Mbak bertiga. Nggih. Coba kaya apa? Nggih. Mbak Lisa ya gak apa-apa. Oh berempat. Ayo. Wong ora bayar. Aku yang ngimpi yo. Ora bayaran kok dikon munggah. Aku lek kondur tak kon saling karo Bapak Oh, dhewe nggih. lenggah to ya. Terutama Pak Ketua DPR nggih Pak Dwi sing tasih lenggah nggih. Anak kos lho Pak Dwi. Siap Pak. Ayo Mas Fuad anggarane Mas. Ning ya cara tani ngono sawahe Mbak Elisa ya Ponorogo pamane melu berpartisipasi ning Ponorogo ya pas. Ini tidak pulang dari kemarin. Dari kemarin petang di sini, terus tadi sama saya di lokasi sana. Pokoknya awas we, ojo WA Bu Kesi. Saya nggak boleh WA. Nggih. Kok padha aku ket wingenane malah ora bali. Nyanti. Awet dicitake wong. Kok ora wirang. Lan antarane Madangkara karo Piyai Ponorogo niki bae wis kaya keluarga. Buktinipun menika wonten dawuh saking Mas Widu Sulaksana ingkang lenggah wonten ing gamelan niku. Nggih. Menika nggih guru hebat seniman jos. Wilujeng Injing Ki Cahya Kuntadi kula saking SMP Negeri 1 Ponorogo ngaturaken agenging panuwun kagem beberapa kru Madangkara ingkang sampun turut andil dalam lomba karawitan SMP SMA Ponorogo sehingga saged pikantuk juara 1 tingkat SMP, so juara 3 tingkat SMA. Ya menika kru Madangkara yang sampun membantu Mas Danang Wiryo ingkang latih, ugi Mas Daryanto ingkang dados jurinipun. Nah, matur nuwun sugeng makarya. Matur nuwun Mas Widu nenggani lah. Kali rencananya Mbak Lucy, ketok iki isi Surakarta ya arep buka neng kene cabang teng Ponorogo. Alhamdulillah. Nggih. Apa tahun berapa kira-kira? Lah tahunnya kula mboten ngerti ning pun bola-bali survei mriki kok. Bismillah mugi-mugi saged kesempatan luar biasa. Pertunjukan. Insyaallah karawitan, pedalangan, tari mangke wonten teng mriki cabang isi Surakarta. Alhamdulillah ya Allah, alhamdulillah. Biar semangat ini generasi Ponorogo terutama. Kula mangke nek melu mulang teng Ponorogo mawon. Wah. Lulusan. Nah, jagane lek petuk wong sing kulino tanggap ning Ponorogo. Mas Julang.
Ibu. Ngapunten nggih enten lepate enten kirange nggih. Oh, mboten napa-napa. Nggih, Mas Lindro. Tidak, Nggih, Mas. enten, nggih. Sami. Menawi kula lepat nggih, pangapunten. Mugi-mugi mangke saged pinanggih malih. Amin, amin, amin. Rahayu, rahayu, Matur rahayu. nuwun Mbak Puri Ratna, matur nuwun nggih Mbak nggih. Nggih. Ngapunten menawi guyon kula keladuh ngapunten sangat. Mbak Nggih. Rin matur nuwun nggih. Bu Lucy sembah nuwun sudah mengantarkan kami apabila dalam sajian Madangkara ada yang kurang mohon maaf yang sebesar-besarnya. Mbak Elisa ya sugeng tindak salam mesra penuh cintrang. Piye, Jul? Aku wis ngerti watak-watakmu apa. Nggih, terima kasih sedayanipun mugi mangke hayu-hayu lan rahayu. Amin.